Besok pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine monggo Mbak Ayu. Laris manis Tanjung Kimpul. Nggih, mugi-mugi mangke wonten menu sorenya. Nangis
ngambara ing awang-awang. Nyono niku Pak Haji Otong niku. Pak Haji Otong ingkang kagungan mie. Menika bapak sinten? Bapak Jawir niku, Mbak. Pak Jawir. Bos bakso. Mriki bakso napa? Hah? Bakso Jawir. Bakso Jawir. Bakso Jawir. Nggih, nek niki. Tuh yang depan bakso Iwan. Pak bakso Haji. Wawan niku. Bose tukang bakso. Iya. Niku, Mbak. Mas Dani kali Pak Lasimin ngentos ini kali Mas Yadi nih kok. Nggih. Wilujeng siang, Ibu. Ceprot. Ceprot. Ayo ora apa-apa juragan bakso ki ya dadi tukang son sedilit. Iki bose sing rambuté, Mas. Nggih. Iki bose sing rambuté nganu mrengangah. Nggih niku Mas Iwan niku. Nggih. Mas Wawan. Sing kagungan jambu nggih, Pak. Nggih. Mas Wawan kae wis kudut klepas-klepus. Aneka ah.
Matur sembah nuwun Mbok Wasimin. Sapa nyono? Nggih. Pokoke ning ngene komplit ya, Mas. Heeh. Ngapunten kura-kura ngapar wong aji pisan iki kok ya. Mulane kenalan riyen, Mas. Nggih, kula nggih ajeng kenalan. Kenali kur monggo. Mas Ambon. Oh nggih, Mas, niki bar niki mengke dadi ati. Monggo. Katakan
Thank you.
Duh wong ayu peput jeneng ati kaya ngene rasane wong nandang asmoro apa mung awakku dewe do Gusti
Bapak Mio mbok menawi badhe nambah melih ora. Yeah.
memanesmu ango
pamintaku. Nimas situasi Bawani monggo langgang setor tuhu Pasar Johar. Pasar Johar thank you.
tukang drum ejan yo mantep tenan iki. Dadah mbok gorene to, Mas. Kuwi nek anu ning anu pabrik tebu dijolke mangani walang kuwi. Yeah.
saking keluarga besar Pasar Johar sampun nggih Mas. Sampun katur. Mugi-mugi dados sukurna ing begale dalu mriku kalian keluarga agen saibal hajat kalian ingkang dipun supit nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Bismillah.